Loh. Sopo telepon ini? Halo. Piye? Ucal. Iya wis aku melok. Sik tenono omamu wis. Engko tak susul. Aku siap-siap sih kayak. Iya. Iki start awal ae durung. Durung apa lagi ta? Durung. Awakmu lo. Pokoknya dia malah mau tanten tahun. Aku dhewe heran kok moro-moro dino iki cari nggawa sial kanggo aku. Padahal hari Minggu kan wae rame. Iya. A few moments later. Boleh siapa, Mas? Ojek. Hah? Ojek. Wis nggo sepeda kok ngojek. Iya, Mas. Aku bantuin kartu BPJS to. Sik coba. Ngomong. Iya, Mas. Niat takon apa niat ape piye sih sakjane? Aku ojek. Eh, Pengen mek kancaku. terus sepedamu iki dibikin ndi? Dene kene. Aku kan duwe surat izin iku apa BPJS ya. Oh. Apa sih surat izin pengemudi ku? SIM. Yo, SIM. Aku ngojek aku. BPJS. Oleh dah. Iya, tekan kene. Kon maneh. Gini ya. Iya wis. Terus aku karo sapa ning kene? Yo sik entar sepeda iki. Nunggone sepeda iki. Kau naik kotake ben ka anu. Oh, ono pasti ya. Tadi titip nggih. Ya wis. Ayo. Endi bedhae? Iku kok. Tango. Duh. Yo, kita tango. Koyo Ya. sepeda iki ya. Ya wis, helman aku wis tak usah helman ngene iki. Enggak apa-apa. Aman iki. Aman. Sik ya. Ya ya. Oh, harus. Ate nang bisa iki. Ya Weh. Tekan sing apik. Ojek. Ojek ning ndi? Ngomong kancaku. Ning ndi iku? Ono latang. Lah terus Pira tarife Mas kira-kira? 20.000 biasane. Lu gak arep aku 20.000. Ini wis. Iki kan ket mau aku sepi ya, gak ono pelaris. Iya. Tak kei 10 enggak. Mau gak arep? Tetep gak arep. Masa 5.000, Pak? Ya wis, gak arep aku. Wis, Itu jalurmu piro? 50.000. Tapi aku sing nyetir. Iya wis. Ya. Sakno aku ben sampe gak kesel. Ya wis ya. Yuk. Ini iki Mas, Saking sepine ora kuat tuku helm. Endi bel? Kancamu bel. ono sih. Kakak juga itu yo. Wis tau wis meneng wae sampe iki karep nyetir. Kan dia sepatu boot kan pengen di sini, Bel. Iki aku arepe futsal. Kan di futsal kok sepatu ngono anu udah. Sampeyan karepe aku, Mas. Aneh-aneh. Ya wis. Ya wis. Insyaallah aku. Ya wis. Ya wis. A few inches later. Iki omahe, Bel. Iya, Mas. Iya, Mas. Mau muter-muter ah. Yang diseket. Mbok. Kok iso sampean sih njaluk? Kan aku nyetir. Ya sampe Iki sing tukang ojek iki lah aku gawe helm. iya sampean tukang ojek ya aku nyetir, sing kesel kan aku. Iya. Iya, soalnya kan ini seket. Terus aku bayar awakmu iki. Mbok iya. Iki sing goblok sapa iki ya?
Ya arep kan aku wis mau nyetir kesel sampean lu enak lu aku. Wenya wes. Kali aku. Tasio. Wes semuanya aku wis. Kono wis. Bari meneh. Yo. Yo. Aku iki sing ngocek tapi aku sing bayar ya. Mesti aku ambil tompel iki hapus tok aku iki ya. Awas kon ya. Ngocek mana kon?